sama lu apa? Mau. Yuk, tinggi mulai cangkrik gue. Yuk. Ayo. Yuk. Lu tadi lawannya. Ada. Jangkrik lo. Oh, tak lebok nak petik dhisik. Lagi dhisik kae lawang. Oh iya. Yo mangkat, yuk. Yuk. Nang kene anane bancet piye? Wis yo mari mulai bayo. Ayo. Tengah-tengah kuburan. Kita palang gebok ki lah, riwik ya. Duh. Kone video kenapa yo? Ayo. Yo. Tuh, anak catel lu. Kabar permalak nyong ya. Kalana iki ye. Lah apa Mas Pite? Ngepok nabrak pring perut cewek delengan. Pite nang apa Mas? Ngerti-ngerti gepok takon. Yo kan orang ngerti mulane takon. Kae wong ditakoni pala kemlatak. Jejeg bae apa yo Pite? Hah, sampluk sisan. Bocah kok padha bajuk. Kok kapanane ketemu? Ngapain itu ini Pit? Mas, baru bocah si melayu-melayu orang catel lu. Kami ini bocah yang melayu mana? Ya wis kesundia Mas. Rebongan waru sepura sih. Rebongan apa orang gelom ngubur ya? Bok nguper ngumpet baju aja. Yo, yo. Kok kapanane ketemu? Antem misisan. Kayaknya sendalnya bocah mau kae. Apa nak kono? Metu nang apa? Kewenangan itu siapa yuk? Pasrah. Sekilas jenggratin, cacak sesan. Bocah kena tak temen, antem ibu ayu. Yuk. Woi.
ini mah. Cukup lambine nggo badan. Kekelalen dilek coy. Bre, ya wis agek yo, kaya mau mimpi. Lalen, ya kepalane kok ketemu. Yo, yo Bre. Iya, antem iki kowe. Yo. Kok kepalane ketemu. Atem wis sisan. Bisa ngerekam ge. Metu nang apa?